Yocho. Mata saking Ibu Nonong. Bu Nonong pripun Bu Nonong? Pen rasane apa dereng? Heh, piye kurang mantap? Sing ngendang semono gedene kuwi kurang mantap. Arep gek njaluk sepira? Njaluk sepira ora? Nonong, nonong, nu nu ma nu eh. Lah ning apane? Sing nonong apane? Nu nu ma nu eh, ning nonong ning. Sing nonong apane niki, Bu? Bu Nonong yang mesti anaknya jenenge Nanang karo Nining. Oh ngena? Telu karo nomor telu jenenge Neneng. Nanang, Nining karo Neneng. Ning bapaknya ning-neng-ning-neng loh ya. Ora apa-apa, Nunung ya enek. Ayo mangga. Tak simpen ono kamarku. Gerak ya apa tau? Kae, kok enek
suara tanpa rupa ki sapa ya? Mas Gendut mangga, Mas Gendut tindak mriki. Utuh ta? Tak simpen ono kamarku ganti selir. Wey! Just